Nggih, langsung ke Mas Kijing miring Mas jarene. Nah, jaluk ke langsung Kijing miring. Anjir. Kok tasnya sepi ya? Hah? Kok tasnya sepi? Kose joget ae urung rampung kok ya. Biasanya sak lagu ngono kae. Mas, mikir ada didudul sithik. Heeh. Wah. Yo. Ada dijerotke sithik. Heeh. Gandeng rada adoh jerotke sisan. Iya. Anjir, mboten kesel toh niki? Mboten sayah toh? Mboten. Ora, ayo iya, masa kena didepi koyo ngene kok ya sayah. Mondo Pak Kakung ingkang pundi niki ingkang saking Kijing miring ayo. Monggo Pak Kakung. Ayo monggo Kijing miring dalem. Kalih kula. Saged. Ayo toh. Monggo. Dialon ke Mas. Oi. Sa. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Ngetan bali ulun. Apa setiane kelakon ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Pelati sampirke. Mai cengkak orang sampirke. Bagong. Ayo Mas. Kijing miring. Ngetan tiwas kapal rakatakan. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Pringorite dalan asenenge ngupil bisa kumpul. Ayo Mas. Bagong. Bangun negarane. Ayo Mas. Kijing miring, ayo Mas. Kijing miring, blarak disampirke, omahe cedhak ora ngampirke. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Antara gendeng mompo tebu nek ra dijembeng ora iso mlebu. Nah, sithik-sithik waton rata ya Mas ya. Aduh. Lah pripun? Hah? Mengke? Apane? Kok nengae? Kok assalamualaikum. Kok sik niki lagi waalaikumsalam kok. Non? Oh nggih. Oh ngaten. Mau njaluk jineman uler kambang. Jineman ular kambang. Lah engko nek diaturke kuwi terus engko sing liyane nganggur ya. Terus Nah, diselingi.